Jalan sih etan dewi rumien tadi pribon asmane nikit asmane di Mega Prastiwi diaturi iki sih sih ya benar duh aku paribasan tunggu dondong nyamono sari ngopo mas badu inono marati ayo kowe kulane kimpul di les-les utri gilgung tambah lewes kulane dewi apa endong kayu jati apa mas awet mbak tibika topi nih Nur berarti udah wah ini gini iblis sih ya insya Allah rong atuh sewu apa iya buka topi nah aku sakit iya nah aku sakit sewu ya sewu mas siap wangku insya Allah timbali sebelum kula ditimbali ning kuwasa amin lah aja kerwaloyo saja kurep sik wis menunggu lho kulane sik metuku kaya dodo mentok ya kowe ya ngene aku gumun bocah abiki apa mas nganggo pakaian sak geleme dhewe iya ta terus bocah lemu nganggo kaos ketat kae kepiye bareng jingklak jingklak isine ngawe-awe daya kowe mbah sang soyo talu araras abyor soro tintang kangku madap tete sonyo matyo Ratri lumrang kandhaning puspita ong kang dewaning podyani pronto manungsung sarining kembang witeng klapa cawana ing sawana Yeah.
Ngerti Petro nek nyewuk gurung ini iki. Aku nonton YouTube kak. Ya nyuli Petro bilung rapopo sing gara-gara rapopo mau gara-gara ki sing penting pono kawan gara-gara ki bebas. Bilung jeneng Bilung Jreng. Bapakku namanya Karsi. Jreng. Aku arep nembang apa ya iki ya? Sing ngarang-ngarang metu. Ayo Bilung ki anakmu kuwi. Karep nembang natian wujud timong peksi akawe telining bran ta cengkok Jawa Timuran halus manis tur merak cengkok semen hati awas wenggon kulalan cengkok Mbah Waluya golek isi zibodang cenar tresna ipa bunga inga tiku cengkok Ibu Mamat nyanding bisa tadi tambah petis manis long piye kak
Wah. Aki ki awake dhewe nyuli Petruk. Iya. Ya dhewe iki ya ponakawan ya kala-kala. Nyuli Petruk sak tunggal-tunggale ya, Kang. Iya ora apa. Cintake Mbak Tarni. Ya. Kok nyebutmu Mbak? Lho, Mbak Tarni ki mbok dene Petruk Gareng Bagong. Otomatis kuwi Mbak Yuku. Wong Bagong Petruk Gareng kae anakku ponakku. Oh iya. Kena. Tur kula nuwun sik, Kak. Iya. Iki nendi? Iki nang padukuhan Semampir Semukih Rongkop GNKDL. Iya. Acarane Rasul Bersih Dusun. Iya. Jane isih sesuk ning gandeng selane dalange saiki ya saiki. Oh iya. Ya lucu ana penanggap kok manut dalang. Ya ora ngitung golek islane ya jane isih tanggal 9 iki ya ning dhisik ora apa-apa lagi ngleksanani adicara Bersih Dusun ya ya ndongake ya muga-muga semulur kabeh ya Kak amin ngono sembada Kang Sinetya jumbuh Kang Ginayuh Basuki Kang KSD ya kejaba kuwi awake dhewe ngaturke panuwun karo kabeh warga ing Semampir Semukih ngene. Sing wis usul terus nimbali awake dhewe sak kanca. Biasane nek muni nimbali Petruk sak rombongan ning iki nimbali Togok Bilung sak rombongan. Sekala-kala ora apa-apa. Iya, ora apa-apa. Wong jaman dhisik kowe rak ya nglakoni dhewe. Iya. Sak urunge Bagong Petruk Gareng ana iki lakone wayangan sing Petruk Bagong Gareng urung ana iki sing gara-gara kowe karo Semar. Iya. Nah iki ya nunggak semi wayangan cara sing lakon-lakon tuwa. Iya. Mulane iki. Mulane. Ana pamundutan apa, Lung? Ana. Tak pinangkane pinangkanane dhisik dhewe. Iya. Ima ora wis bawa. Aku genti tak sing bawa. Bengi iki sinden yo tak kepenakke meneh. Ya. Sing nembang aku yo asik dengkulmu mlacak. Kowe tak kepenakke mergo kowe mengawan wis njaipong sak awan kowe. Cah laris e. Nyuwun lagu si Ceman kagem Mbah Warato saking warung makan Budina. Oh iya. Tak bawanane. Wewe. Tane. Mbok sing tenanan ta, Kak. Aku nek bawa ngene iki tenan kok. Anderek sang bake. Priyo bagus. Bangulah budaya sowan menyang kutha gedhe bendara terus kayung yun selendang kuning kang saking suaramu kuwi lho ayo suaraku kuwi yo ngene iki oke. Ya tekan sone apik kok goyang. Suara kurang permono. Ding wasis a ngungru. Terus.
anggung-anggung marang Bendoro dia sulis dia pincer kencang ake alis gak kaya berkudara ya ben dilancar ke ini orang lancar aku nyogok seket aku wis licin ya uang uang penglicin ben ora kena iya uang rokok iya terus tresno sesi demen lah ngeleleng Sideman ki karyane sapa, Gak? Karyane Ki Haji Sugron Suwondo Blitar. Oh, ngono. Tak entene ya. Ya. Urip panak ora gedhe. Kowe tak tokake. Orang bengi ki rada ngantuk-antuk. Apa? Sing ngrebab. Apike ra jamak. Iya. Nrenyuh-nrenyuhke ati. Iya. Menyentuh. Mongko nek didelok wong-wongane ora meyakinkan. Ayo kowe aja ngono kuwi to. Wong gembol watu ireng. Mergo kebelet ngono. Nah iya
Ya alhamdulillah kok. Apa? Bengi iki diberkahi karo dagelan kondiang. Oh iya sapa? Pak Boimin. Boimin penatah. Udu. Kae Boimin Sukoharjo beda. Oh iya. Pak Boimin ya. Cuplis iki dhisik jenenge sapine Parjo kuwi. Saking cilike. Heeh. Ora ngono kuwi lho. Wewe tenan kok. Didol iki semedhot kae Parjo iki. Iya. Ora apa-apa. Terus weduse sing ireng kae jenenge Tusa. Oh iya. Mulane to. Tuso Mangkara. Ya, Pak Boimin. Timbali, kok ditimbali, diaturi. Kleru kowe iki karo wong liya kok. Kaya ngono. Kok karo wong liya? Karo Kyai Senior kok kaya ngono. Ya wis sangka ngelihku. Iya. Ngukek madang sing akeh. Heeh. Sepot Mas. Kaya Mas Landung. Duman arisan to ki. Jaya sugeng dalu. Sugeng dalu, boy. Siap. Kula jelas ta? Hah, Non? Kula jelas. Jelas pripun? Lah ya kapan ketemu? Lah niki alhamdulillah dalu niki ketemu. Nggih. Nggih. Nggih kula as mane nggih blis apa pas jelas jelek jelas ya lho saya Pak Dan bocah bagus alam dunya lah ya kuwi to sing penting diberti meneng anteng dibayar ya lho saya Bos nengkruke nengkruke ngentasi to niki iki nun nengkruke ngenteni to niki mboten niki kan napa lagi napa mau ndagelah mau sore ana bintang tamu saiki bintang tamu gara-gara gara-gara nggih mosok gara-gara metune togok la petrok dora ana please meneng ya nuwun sewu Pak nuwun sewu anak kulanan nggih iki wonten pamundhut nggih kudu diaturke apa Mas ya ning pamundhut wah kudu diatur ya blis sak durunge sing penting sak durunge awake sowan sing penting panjane sak menemblake lho ayo kabeh nuwun sewu Mas Dalang sik etan dhewe rumiyen dadi pripun asmane sinten niki asmane Dik Mega Prastiwi saking diaturi iki sithik sik ya benya. Duh, aku paribasan tuku dondong nyamono sari. Ngopo Mas? Bathuke nonong marati. Ayo kowe. Kulane kimpul diles-les utawa gilung tambah lewes. Heeh. Kulane dhewe. Apa? Endong kayu jati. Apa Mas? Awet. Sik penting awet, sik penting etan dhewe. Monggo kembali kepada dalan. Semoga kepada dalan. Ha niki etan dhewe dimanfaate sik larang dhewe. Heeh. Kita urung jadi naik apa? Ayo. Mbak dibika topine. Nun, mbak di udah. Wah, ini gini ke iblis ya. Ya insya Allah 200.000. Apa iya? Buka topi. Nah, aku sakit. Iya, nah aku sakit ewu. Ya sewu Mas ya. Siap, monggo. Insyaallah timbali sebelum kula ditimbali ning kuwasa. Oh. Amin. Lah, aja kerwaloyo sajeko urip. Ayo. Kembali kepada
penyanyi setan dhewe. Semoga. Monggo. Lho wau sing setan dhewe mumpun. Mau sing setan dhewe mumpun wau. Limbukan mumpun. Kulane, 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 kulane gendeng. Kulane. Kulane. Sik padengku. Sik wis menunggu lho. Kulane sik metuku kaya dodo menthok lho. Lah ya kowe. Heeh. Yo diaturke padha kuning anten. Ada tadi udah di bawahne. Karo Mbah Cuplis. Ayo Mbak Suya. Mbah Cuplis asli dari Gunung Kidul. Zaman dulu yo kuwe anake yo kaya ngene. Aku linggo kok Mas. Ndak yo kuwi to. Nggih, nggo Mbak Suya. Kodang kuning, Bos. Siap. Iki gawane sing ayo enggak. Aku ngadeg wis. Lah jumeneng mawon, heeh. Gelan kok duduk. Wuh, wong dagelan ayo ngadeg le. Lah iki gandeng dagelane kalih ya sing sindene kalih, heeh, karo Mbak Niken, ayo. Mbak Niken yo. Ayo berdiri Mbak Niken. Iki udute teh guang wae. Aku santai kok, Bos. Siap, dagel. Dagel ya. Eh, kowe iso podang kuning ora? Sopo? Kowe. Tak pakel kowe sindian. Oh iya. Sindian go ngopo bayangin larang. Yo, Bos. Ayo. Langgam sik, wae. Napa niki? Lak podang kuning. Podang kuning. Ha. Ah. Jenengan duduk. Oh, iblis iki aku. Rodok mriko, rodok mriko. Weh. Nah. Berarti aku kon ndlosor. Mriko meleh, mriko meleh. Wah, medun cek. Ya, marah mereka. Wah. Oh siap. Aku Rono. Podang kuning. Sing penting entuk duit. So awan ning omah wis ora grasan. Yeah.
Matur nuwun, iki podang kuning wis di aturke. Lah iya Bu Imin. Ayo tesih, lah ya isa-isa jumeneng ta. Nggih matur nuwun. Wonten pamundhut jejak rawa ya kudu diaturke. Ah nggih, nggih. Matur nuwun semangga. Musik cah Indonesia. Ya. Nah menika putul. Kaya putul, semoga ndun cucak rawa diatur ge semoga ndun. Ya. Ya karek kali jenengan, jenengan sing menangane. Podo elingo kabudayan kaya jek semono aja nganti ninggalke kabudayan kita campur sari imen ngremoko lan maca kowe tangan kuwi jenenge Asta ya kuwi to cacahe loro dawane padha setengan sekake sekiwa mesti cacah loro irung kuwi jenenge Grana cacahe loro ambane padha arepa irung cuk nekake perkara apa mas kok diku kok gone tangga kumon nuwun sewu bos nggih dilanjut dadi oke Garingan. Sing garingan, sing garingan. Garingan. Ya. Aku gumun bocah abiki. Apa, Mas? Nganggo pakaian sak geleme dhewe. Iya ta. Terus bocah lemu nganggo kaos ketat kae. Kepiye? Bareng jingklak-jingklak isine ngawe-awe. Lah ya kuwe. Mbah ora perkara. Lah apa isine iki? Iki mentane, mentah. Aku gumun apa bojoku dhewe. Lah kepiye? Enek pawon nganggo kathok abg. Terus dadan geni-genine mati wae bareng lingguh kathoke suwek genine murup dhewe. Wah, senene karo Mas karo Slendhep padha waloya. Liane apa? Orene kembali kepada penyanyi. Nuwun sewu, Bos. Semoga. Nggih, siap. Aja senene, Pak. Nek jane parian sak jekere ya ora rampung lho. Kembali kan penyanyi sik larangane dimanfaatke. Nggih, nggih. Maturun. Nuwun sewu Mas Yusuf, semoga kembali kepada penyanyi semoga nuwun. Nggih, nuwun. Apa ngaturke apa, Kak? Ayo iki. Mau ki ana pamundutan rujak jeruk. Oh ngono. Ya ben diaturke karo
Ibu Dewi Yul. Iya. Sik nomor 3. Sing anu sing pajak kulan dhewe mereka. Kuwe lah dalan. Nuwun sewu, Bu. Iki cepet-cepet diasor. Heeh, iya, Bu. Dewi Yul. Oh, nuwun sewu. Sang apa menyurah, Bu? Sang mawon. Oh iya, sang. Sangane pun mboten tekan. Oh iya. Susu Bu, bayarin larang pon susu le santai mawon. Angkendatan saja. Thank you.
Ayo. Ayo ngapa? Adewe iki ra iso nek kon genteni Petruk garing karo Bagong. Tetep yo angel arep nglakoke togok mbilung kok gara-gara ae yo. Ora apa-apa nih yo kala-kala ngene ya. Ya wis iki ayo terus ki lakon nang adewe iki ora apal gending ora kaya Petruk Bagong garing ya. Kaya karo ndongake muga-muga Bagong iso kasil nggone mbalekke Semar ya. Tunjung pang terate Sretenan langene pamiat busana busana sutra kang maneka Nabro Bandera layu Kumitir Sinrang Pandres Sing Maruto Prasto kayu kaprang apal puspito kanjraing bumi ron mawur katyu pengang bukila biar su dulurmu, kancamu ya meng aku. Ora le mergo kuwi. Lah kepiye? Unek-unekku kuwi ora penak bae.
Unek-unek apa? Wis kok tak critakke iki mbangane nganggo janturan. Ya wis gek critake dadak ngerep gamelan barang kaya ngono. Pisan yen ngandika makawe pranta oh yen ngandika makawe pranta apa ceritakno karo aku. Aku ki kok lagi wae mambengi ngimpi. Ngimpi piye? Semar ki dadi manten. Ya syukur imbuh. Syukur nek wani rabi pindho. Ora ngono Lulung. Nek le rabi dadi manten ki tenanan ngono malah awake dhewe melu nyumbang. Neng le aku roti Semar dadi mantan ki neng impenku ateges Semar bakal cepak patine. Ah. Jare sapa wae ki sak kaya ngono lho, Kak. Mbak wis ta. Impen ki mung kembange wae turu. Aja digagas banget-banget. Ora iso nek ora gagas banget-banget. Aku ki dasare wong iki karo sapa-sapa luwe-luwe Semar ki adiku dhewe luwe-luwe dheweke iki sedulurku ya tunggal kulit daging karo aku. Mosok kahanane Semar kepiye-kepiye kok mosok ya aku ra nulungi. Lah ki arep kepiye, hm? Misal Semar arep dijangka patine karo wong. Gene awake dhewe arep nang nggone Semar. Omahe iki adoh. Dadak nyebrang segara, awake dhewe iki saiki ning tanah sebrang. Sementara Semar ning tanah Jawa. Kepiye awake dhewe iki wong ora teduwen. Arep tuku tiket pesawat. Dadak adol pekarangan monggo ya wis entek. Arep tuku tiket kapal ya adoh saka pelabuhan. Nek arep renang kowe ra iso nglangi. Ku ndak gur keselek kowe gegeden weteng.
Wis tak cilik kaya aku ora mangan sego seminggu, Pak. Ya syukur. Ning ra ya iso ngangi iso ngombe karo aku. Iya, senengane sok njegur kok jale. Liane do nganggo kacamata aku tak melu kacamata tenan. Iki kaya iso ngantuk, aku barang. Awe iki kaya ngono, aku rong madang ya sumpah ngelih aku. Mau mumet iki kaya ora doyan-doyan ana madang ae. Mbesen munggah kok, wah kok ngelih. Salah sapa anggur tawane arep koko imah moh mah moh. Nggih Pak Dokter, nggih Pak Dokter. Ndawa iki yo sok senengane sok ngeyel. Ora le ngeyel. Piye arep nang gone Semar? Lah arep liwat apa? Arep liwat ngendi? Tak nyebrang segoro. Awake dhewe iki ra iso. Kepiye-kepiye? Ya tur saiki segorane akeh gelombang pasang. Kok nek karam enek tengah segoro lak malah gur tenggelam. Ayo. Yo aja ngasi. Oke, sing do satran nonton wayang wis do Bali. Iya. Mulane kuwi. Aku salut karo sing ngono-ngono kae iki. Aduh-aduh do nyater. Iya. Tenan. Wah. Sapa kuwi nggih? Siwak apa Daya? Ora. Mbak disumpet ta, Kak? Jare ramangan sego seminggu. Kak ya meso ngentutan iki lho. Awu iki ora klebon sego iki malah klebon angin. Salahe sapa cangkem kok jembare ora sama-sama. Le nyedot angin dadi ya luwih jembar kok. Ngelambe mulung ora. Ora apa-apa, sing penting sing penting udutmu ora disabotase. Kang opo? Kuwi lah nek kowe ngelingi lakonku wingi pajen. Sedih aku. Lah ngopo? Udut iki tak tekek nggo nasbak. Tak sedot ora keneng. Sebul kecampuran keju mozzarella. Ndhuji wong menya. Mangkawi ijo ae. Kowe ki ora ngono andingmu lagi mangan kok. Ya ben. Langsung mentem juang. Tenan aku langsung sego ngomah ora tak pangan. Mbokku ngliwet nyengeni aku. Kepiye to liwet ora pangan. Ora ngono kuwi to kelakuanmu. Ya ngene iki. Ora apa-apa, santai iki mung tak nggo nenangke atimu men ora overthinking mikir Semar kepiye. Lah iya. Wis ora piye-piye, ora piye-piye. Ya mongko sajak iki. Wo. Sajak iki yoga-yoga iki padha ndek inceran dhewe-dhewe. Ah iya. Mulane to. Aku ngedram seprono seprene ya ming sing tak encer ya ming kuwi. Ya nek aku ki nyaron nyaron ora ndincengan sapa-sapa. Sebabe lang kok nek diwejang meneh. Wis diwejang sale. Dadi wong lenang ki sing bersyukur. Bojone we bojone ayu kok trimo ngganggoni wong wedok sing nyadhek.
ya dong. Mbah jan lawe iki tak nelih kurang bersyukur. Lah iya wayangan wingi tak kono nang omah malah nyusul. Wah. Utangmu bayaran wah. Sapa kae? Mbuh. Mbok dibukake lawang. Sik ya, Kak. Iya. Nokmat nutuk gong iki. Wah, cindel. Kowe cindel matamu. Wah. Bilong, hus, siwa bilong no, apa bilong aa. Juang di juang, kae nang jero. Iki aku agak istirahat ya sekolah iki. Jam kos tak tinggal mrene. Nyawa iki kak keluyuran nang wis ora utangen ndi, utangen ndi, utangen ndi. Lu Bagong. Heeh. Kok wah, anu wah tak gak ini ngapa teko rene ya ming gabut ngapa ning wigati apa tak ada sik ngono entuk ora entuk wae tokok yen malekak lekuk trembilong kang sarawito kang sabut handil. Oh, nganek ngene iki lak penak lek critane mengalir iramane. Grambyangane sontrem, gender anu grambyangane gender. Piye neng opo kok bajikne teko rene? Ah iki ngene. Wis aku rekane teko rene iki sedih nangis ngono wae lah. Ngelih aku ora iso mikir aku. Bapak goneng kayangan karo Gareng karo Petro karo sapa karo Iwang Pikulun Manik Maya wigatine arep cemplungke kawah Candra Dimuka jare nggo ijolane aku mbangun desa wae aku njaluk tulung aku unggahno ning kayangan aku unggahno ning kayangan arep ngamuk ning kono kae pakartine guru kok suwe-suwe ora njamake tulungan aku wae to kok ing kakek tresang kapirangu rinangku lagi nambet kambet wah long impen ku numusi numusi piye Semar arep mati tenan lho sebabe arep cemplungke kawah Candra Dimuka wis iki gandeng wis bola-bali nglakokke gong non kowe mantengo napas terus nek kowe wis ngempet ambekan bengko tak dandani dadi Janaka kowe munggah ning kayangan ngamuk ning kono lho kok kudu Janaka aku pengen dadi Sembadra kangelan kowe engko dadak nek nguyuh dadak ndodok. Ya wis ora apa-apa nek Janaka ora apa-apa. Ya. Wis ngempet ta ambekan. Kowe nek kowe wis ngempet ambekan kowe tak dadekke Janaka. Nek kowe wis tak dadekke Janaka wingku tekan tengah dalan entuk doyo kemantin. Dewa-dewa do ora kajen mungsu kowe. Mbah slak kepentut. Kowe ngerti aku ngentutan kok malah kon ngempet ambekan suwe-suwe. Ya wis ngempet ambekan. Tan samar pamuling sukma terus dengkulmu. Sinukmaya winahya ing asepe. Nalika semanteni cal wujuding kilurah Bagong. Den rubah dening Sang Kilurah Toga kono wujud Raden Janaka. Ayo
Wes urung. Wes. Tenane, tenan. Kayak pengilon gede, siap. Wah. Lem-lem perjiwet boyo mirat boyo ing sening sun boyo dadat togek togek pom togek kowe ora ngabekti karo bendera wongge Raden Raden Janaka. Ya anggar ngene iki engko nek gleleng mbuh lho kok iso ben. Wong nek krungu mbak suli cewek-cewek. Kaya wis ben. Tegek dalem gerawaku garwa garwaku. Yayi Sembadra, Sembadra, Yayi Sembadra. Eneng endi nggih enten kesatrian. Ya wis nek ngono aku tak metuki diajeng diajeng Sembadra Tegek. Mergo dina iki aku ora nrimakake Kakang Semar diboyong ning kahyangan Tegek. Ketri gemulung mangrembak ing wadya. Sineng wati jagat kinari emang celos merahino semupang urung-urung wis kono budal ning kayangan iringane nalikane duren uyo ben ku sa sa piye kae wis bentoke wae. Guys, ora genah babar banyak ya disawang ayo. Ayo. Kok senengane ora kulaan cakepen. Nadyan Ari Sudarsana kopir. Oboye lagune sing kira-kira bintang tamu ora kabutan. Iya pas aku dolan jebul ketemu kowe ning dalan kuwi kunengan kendaan tiro tida tak ngilingi tak ong suram suram ong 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 nak blantuk untang tuk ketak tak ngilingi tak tong dut tak tong dung dung tak tak tong tak tong blantuk untang tak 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 ya mas ya mas wis
teluter wis tak enek ne. Mbok iya gleng tak turun tak gleng. Longeng kadong longeng kadong longeng ngelangan lo asah neko-neko barang sak iringane duk tretak duk tretak jong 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 tingenang kening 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 dadak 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 kening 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 hop wis gak kairing srepek lasem tung delep contak nom ro luci ilingi tak do tak ilingi tak do tak ilingi tak tutup blak ilingi blak gini blak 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 tung siwak iya ya ini arep guru-guru monggo petruk karo bak apa garing widuning kayang wis guru-gurune dipocapke wae monggo gendine petruk karo Bagong ku tak nyeteki wagimin karo duble lem-lem perjiwet buyu mirat buyu ngisun ngisun buyu darat sopo wong widok saya ngora ilfil garwak iya bedara guru kowe ora memanismu iye tungna sing lanang seniman sing putri seniningan kayane ngumplu wuse tina tolan ka diti ya oyo ora jelas ta sanganglang jagat ta mbok menawa-nawa ngados sing kamar mandine ora ana gendange kok pacare to nang kok semanten sangkil ora Bagong
ingkang awujud sang Raden Janaka nggadahi rumaos prihatin awit kecalan ingkang rama sang Kilurasmar Badrana ya katro kasantimyu saking Dirgantara ana nggih sang Hyang Bathara Wenang Angslup marang jiwraganing sang Raden Janaka wujud bagong kula wau. Thank you.